La haula wala quwwata illa billah. Sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Babu kaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam utawi iki kubab mertelakne pangandikane Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma Gusti Allah alim mugi murui panjenengan hu ing Ibnu Abbas alkitab ing kitab menjelaskan Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa untuk Ibnu Abbas, Allahumma alimhu kitab. Wa bidah haddatsana Abu Ma'marin qala ngucap sapa Abu Ma'mar haddatsana usritanina ing kita sapa Abdul Waris qala ngucap sapa Abdul Waris haddatsana usritanina ing kita sapa Khalid anu Ikrimah saking Ikrimah an Ibnu Abbas saking Ibnu Abbas qala ngucap sapa Ibnu Abbas dhammani ngerangkul utawa meluk mendekap, memeluk ataupun niku wau ngerangkul ni ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala lan ngendikan sapa Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma Gusti Allah alim mugi murui panjenengan hu ing Ibnu Abbas alkitab ing kitabullah. Salah satu cara niki donga sing diajarkan Rasulullah dumateng Ibnu Abbas niki dengan dipeluknya nggih. Napa malih sing dipeluk oleh Kanjeng Nabi termasuk kebahagiaan tersendiri nggih. Sampai nek sing critane Akasah nika pengin napa niku kulite ben bersatu dengan kulite Kanjeng Nabi supados dia tidak tersentuh api neraka dengan cara wasilah. Dheweke akhirnya keluar dari barisan, akhirnya dipun napa nika kena pecute Kanjeng Nabi, terus akhirnya ketika Kanjeng Nabi di akhir-akhir masa hayatnya beliau niku minta sapa sing pernah disakiti untuk melakukan istilahnya tebusan kafarat ngoten niku. Akhire sahabat Ukasah niku sing napa niku mendhet pecut niku, tapi ternyata tujuannya pengen kulitnya bersentuhan dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi beruntung sekali wong niki mawon, apalagi napa niki nek awake dhewe istilahipun kepanggih tiyang ingkang saged minggahipun nanti mirsani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam artian apa? Ada sanad guru kita itu nanti ke atasnya melihat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulakno Syekh Abdul Qadir Jailani mereka pernah ngendikan dalam riwayat itu ketika Rasulullah dangu dumateng Syekh Abdul Qadir Jailani tuba liman ro'ani wa man ro'ani ila sam'ati wa ishrina. Beruntung sekali orang yang melihat diriku, orang itu yang melihat diriku lagi, orang di bawahnya sampai sam'ati wa isrin, itu 27, maksudnya 27, dari 27 ke atas maksudnya. Nah, niku ada dalam Jawahirul Ma'ani disebutkan mekaten niku. Tuba liman ro'ani wa man ro'ani. Siapa yang melihat diriku dan orang tersebut ke bawahnya
melihat. Jadi istilahnya meskipun kita pada urutan yang keberapa, beruntung kalau kita berjumpa dengan guru yang nyambung dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki sing apalagi didongakne niki, dongane Kanjeng Nabi niku mustajab. Mulane Ibnu Abbas niku luar biasa alimipun. Babu mata utawi kibab mertelaane kapan yasihu sah apa sima usagiri mendengarkan utawa perungune bocah cilik oleh ngrungokne cah cilik pirungune cah cilik. Wa hadatsana Ismail qala ngucap sapa Ismail hadatsani wa critani ini ingsun sapa Malikun Malik an Ibnu Syihab bin saking Ibnu Syihab an Ubaidillah bin Abdillah bin Utbah saking Ubaidillah bin Abdillah bin Utbah an Abdillah bin Abbas saking Abdillah bin Abbas kala ngucap sapa Abdillah bin Abbas Akbar tumeka sapa ingsun. Iki sahabat Ibnu Abbas masih kecil beliau. Akbar tumeka sapa ingsun raqiban hale wong kang Raqiban hale wong kang numpak ala himarin ing atase himar. Himar keledai. Keledai niku lek sing ning omah-omahan niku haram, tapi lek sing alasan kan halal nggih. Keledai cilik niku, kuda yang kecil niku ngono. Tapi lek diingoni ning omah niku dagingnya haram. Tapi kalau yang di alasan halal. Jadi sahabat Ibnu Abbas naik kuda keledai nggih. Atanin kang enom masih kecil. Wa ana hali utawi ingsun yauma idzin ing dalem dina iku di saat itu qad nahastu teman-teman marki sapa ingsun alih tilama ing balik. Saya mendekati umur balik. Ya sakniki pamung balik niku di atas 10 tahun dikit lah, 11 12 biasanipun. Nek perempuan 9 tahun niku lek fikih niku sak. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku yusolli salat sapa Rasulullah bimina ing dalem Mina ila ghairi jidarin madhep marang saliyane jidar dinding. Pamaratu mongko liwat ingsun baina yadai ba'di sofi ing dalem antarane ngarepe sebagiane sof utawa barisan. Warsal tulan nguculake ngeculake sapa ingsun al-atana ing himar nom tarta'u mangon apa atan. Wis himare ditokne wae ben mangon makani apa-apa niku nggih. Dheweke melok napa nglakoni salat. Wa dakhaltu lan mlebu sapa ingsun as-safa ing shaf. Wa dakhaltu lan mlebu sapa ingsun as-safa ing shaf, maksude melok salat. Meskipun belum balik niki. Falam yungkar mongko ora den ingkari apa dalika mengkono-mengkono marartu baina yadai ba'di sofi alaya ing atase ingsun. Dadi cah cilik iki salat teng masjid mawon mboten napa-napa. Salate nggih tetap sahih. Ya, jangan malah dijauhkan nek sakniki ditulis-tulisi ngono. Nek dereng belum anak belum mboten angsal, jadi tidak ramah masjid tidak ramah dengan anak-anak. Akhirnya kalau kita lihat kesenjangannya sekarang ini luar biasa. Masjid-masjid itu banyak yang cah cilik-cilik kan tidak seperti dulu. Gojek-gojek korita saja ini mboten napa-napa. Waktu contohnya Kanjeng Nabi niku salat kalih bopong cucunipun ingkang putrine Zainab nggih nate, putranipun Sayyidina Ali kalih Fatimah, Sayyidina Hasan dan Husain nggih nate niku krana welase Kanjeng Nabi memberikan keteladanan. Karena niku sing tertancap nanti sama anak-anak niku selama hidupnya. Hadis niki dados tentang napa niku bocah cilik niku sah nglakoni
salat tetepan ganjarane dereng balik dicaosne ari Gusti Allah teng tiyang sepuhipun. Wa bil hadatsani Muhammad bin Yusuf kala ngucap sapa Muhammad bin Yusuf hadatsana ceritanina kita sapa Abu Musyir. Kala ngucap sapa Abu Musyir hadatsani wa ceritanini ingsun sapa Muhammad bin Harb. Kala ngucap sapa Muhammad bin Harb hadatsani wa ceritanini ingsun sapa Az-Zubaidi ani Zuhri saking Zuhri an Mahmud bin Rabi saking Mahmud bin Rabi. Kala ngucap sapa Mahmud bin Rabi aqaltu ngurmati ingsun apa ya apal ingsun nek maknani guru kula riyen ngapal niki tapi lek di anokne kok akol tu ngurmati ingsun minan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lek maknane niku apal. Apal ingsun minan Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi lek diangen-angen nggih ngakol tu ngurmati ingsun minan Nabi sallallahu majatan ing lepehan. Lepehan majjaha kang lepehake sapa Kanjeng Nabi ha ing majjah fi wajhi ing dalam arah ingsun. Wa ana hale utawi ingsun iku Ibnu Khamsi sinina anak lanang umur 5 tahun min danwin saking timbo. Dadi lepehane Kanjeng Nabi niku niki kadosipun ngene ku lek maknane sing anu apal dirawati lah istilahipun. Kalau dulu ada ulama memang sampai awake dhewe di tradisi pesantren niku kan sampai ngoten nggih. Minumane kiai ngoten mawon niku tinggi rebutan. Rokoke niku lho antek putungane kalau dulu lho nggih zaman kula niku wis masyaallah. Mbah Yai Hasyim Mayak niku ndamel mobil ngoten lewat rokoke diuncalne wis padahal setelah sono wis tinggi rebutan mlayu. Santri-santri nggih ngono golek barokah. Ya Allah nggih. Kalau zaman sekarang harus mboten wonten niku jarang sekali terjadi mungkin ya. Tapi tiang-tiang riyen meyakini keberkahan, meyakini wontenipun wonten niku. Nggih, keronten napa? Yakin nikulah yang menjadikan anunipun nggih. Napa-napa kalau didasari dengan keyakinan niku nggih, akhirnya inna inda dhanni abdi. Gusti Allah niku sesuai dengan prasangka hambanipun. Kula nate critanipun Mbah Yai Nawawi riyen nggih ngoten niku, gurunipun ngantos unjukane niku nggih rebutan teng sarang niki ngoten niku tinggi rebutan santri-santri yang lain nggih. Mungkin keranten niku wau tabarukan, golek barokahipun. Amane kula sering rumiyin niku kadang-kadang kepanggih ringing ini Gus Rifki Ali Maksum, putrane Mbah Ali Maksum nek teng griya napa di mana majelis ngoten nggih ngoten niku kadang. Di setelah unjuk sapane ngoten niki barokah kula Pak Alwi nggih. Jenengan unjuk. Masyaallah barokah kula Pak. Barokah niku napa? Ziyadatul khair, tambah api, kehidupan yang tambah api niku jenenge barokah. Haddatsani Muhammad bin Yusuf babul khuruji fi talabil ilmi. Babul khuruji utawi ki bab martelane metu mi talabil ilmi ing dalam golek ilmu. Warahalalan berangkat sapa Jabir bin Abdillah masirata sahrin ing pelakon sewulan ila Abdillah bin Unaisin marang Abdillah bin Unais fi hadisin wahidin ing dalam hadis siji. Ya Allah, Jabir bin Abdillah niku goleki Abdillah bin Unais selama 1 bulan golek entuk ilmu siji, hadis siji. Perjuangane ngoten niku. Mulane dulu kalau tiyang niku golekne hadis-hadis dhewe beliau-beliau golekne amalan niku diriwangi tirakat bener niku. Awake dhewe gur gari nemu kepenake. Milane pangkate derajate tiang-tiang riyen niku nggih ngoten.
Saya di hadapan Allah niku riyadhahnya niku lho. Gelem menapa perilaku prihatinnya niki. Satu hati semawon satu bulan. Ya Allah ya Karim. Apa meneh sing ngumpul niki Abi Abdillah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim Al-Bukhari menika dari Bukhara sampai ya Allah semua hadis dipun triti ngoten niku. Antes enek riwayat napa niku sing tidak masih beliau orangnya tidak menjaga terhadap muruahnya ataupun alamahnya wirainya mawon tidak diambil sama beliau, betul-betul di saring bener. Mirano niki sampai menjadi sesuatu yang sangat bermanfaat bagi kita generasi sak menika awake dhewe saged entuk napa pengetahuan tentang ngeten iki nggih iso mbayangni awake dhewe sawulan golek hadis kula siji. Masyaallah. Wa bilai hadatsana Abdul Qasim Khalid bin Khalid kala ngucap sapa Abdul Qasim hadatsana nyeritanina ing kita sapa Muhammad bin Harb kala ngucap sapa Muhammad bin Harb kala ngucap sapa Al-Auza'i Imam Auza'i abarona wa kabarna kita sapa Zuhri Imam Zuhri an Ubaidillah bin Abdillah bin Utbah bin Mas'ud saking Ubaidillah bin Abdillah bin Utbah bin Mas'ud an Ibni Abbas saking Ibni Abbas. Sebelum nama-nama tiang-tiang niki niku tiang-tiang orang pilihan. Milakno kula sering matur kali rencang-rencang golek jeneng aja bingung-bingung. Ning Sahih Bukhari ku jeneng tabarukan wis nama-nama yang luar biasa. Jenengan golek jeneng sing niki sing teng mriki terus niku tinggi jenenge putra wonten niku nggih. Jadi nama-nama yang luar biasa sudahan. Orang yang ahli ibadahnya, ahli dobitnya, kekuatan apalane, alime dan lain sebagainya niku tiang-tiang ingkang istimewa. Jadi kalau tiba ning golek ning Google kan beda. Barokah wis tebih. Dzikrus sholihin kafaratun anid dzunub wa inda dzikri sholihin tanzilur rahmat wal barakat aikal maqal. Menyebutkan orang-orang soleh niki sebagai penebus dosa. Dadi awake dhewe alhamdulillah otomatis ketika menyebutkan orang-orang nanti sebagai penglebur dari dosa-dosa kita. Wa inda dzikri sholihin tanzilur rahmat wal barakat. Ketika di mereka ini disebut-sebutkan rahmat Allah dikucurkan, berkah itu diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. An Ibni Abbas sangi Ibni Abbas annahu satemene Ibni Abbas iku tamaro adu dalil utawa apa jenenge kuwi ya. Adu dalil tamaro berdebat lah basane kaya nek wong Jawa apa niku lek diterjemahne ngoten niku kadang-kadang ya berdebat ngoten mawon. Wa ya Anau sa'na Ibnu Abbas iku tamaru adu dalil wa ya Ibnu Abbas wal Harb bin Qais bin Hisn al-Fazari fi sahibi Musa ing dalem kancane Musa pamarra mongko liwatan bima kelawan karawane iki mau Ibnu Abbas lan Harb bin Qais sapa Ubay bin Ka'ab ini bukan sami hadis ning kono wingi nggih di depan yang nyeritani tentang Nabi Khidir. Fata'ahu mongko ngundang ing Ubay bin Ka'ab sapa Ibnu Abbas. Fata'ahu mongko ngundang ing Ubay bin Ka'ab sapa Ibnu Abbas. Pakola mongko ngucap sapa Ibnu Abbas, ini saat temene ingsun iku tamara itu adu dalil ingsun. Ana ya ingsun wa sahibi lan kancaku iki hadza ya iki kanca fi sahibi Musa ing dalam masalah kancane Musa alladzi sa'ala kang takon sapa Musa asabila ing dalan ila lukihi maring ketemu ing Musa
hal sami'ta ana ta krungu sira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkuru nutur sapa Rasulullah sa'nahu ing tingkahe utawa keadaane sahibi Musa. Faqala mangko ngucap sapa Ubayyun Ubay, "Naam ya bener sami itu krungu sapa ingsun." An-Nabi sallallahu alaihi wasallam ing Nabi sallallahu alaihi wasallam yadhkuru nutur sapa Nabi sa'nahu ing tingkahe sahibi Musa. Yaqulu ngendikan sapa Kanjeng Nabi bainama ing dalem sijine mangsa. Musa utawi Musa iku fi malain ing dalem kumpulan wong akeh min Bani Israil saking Bani Israil. It arikarane bainama Musa fi malain ja'a tumekahu ing Musa it arikarane bainama Musa fi malain ja'ahu tumekahu ing Musa sapa rajulun wong lanang faqala mongko ngucap sapa rajul ta'lamu ana ta ngerti sira ahadan ing wong suci alama kang luweh alim kang luweh ngerti sapa ahad mingkat tinimbang sampeyan sing timbang sira. Kala ngucap sapa Musa la ora ana pauha mengko paring wahyu sapa Allah taala maha luhur sapa Allah ila Musa maring Musa bala ana ai abduna a'lamu minka iku abduna kawula ingsun khadir. Abduna iku kawula ingsun khadir. Famsa'ala mongko takon sapa Musa asabila ing nuju dalan ila lukihi maring ketemu Khidir. Faja'ala mongko dadekake sapa Allah lahu marang Musa al-khuta ing khut iwa Allah ayatan ing tanda tenger. Wa idza wakila lan dawuh sapa Allah lahu maring Musa idza faqata arikarani kasepen sira al-khuta ing khut iwa Allah farji mongko bali sira fa innaka mongko sak temene sira iku satalqahu bakal ketemu sira ing Khidir. Fakana mongko ana sapa Musa iku yattabi'u ngetuti sapa Musa asaral khuti ing labete khut iwa Allah fil bahri ing dalam segara. Faqala mongko ngucap sapa fata Musa pemuda pelayane Musa li Musa maring Musa iki Yusha bin Nun. Enek sing ngendikane Yusha bin Nun iki ya nabi, tapi kan pendapat kebanyakan mboten nabi. Iki termasuk keterangane nek ning panjang niku ning tafsire Imam Tabari. Masyaallah, cerita tentang nabi kita niki juga. Araita ana ta weruh sira itawaina arikarane tumeka kita ila syahrati maring padang utawa ora-ora fa ini mongko sak temene ingsun iku nasitu lali sapa ingsun al khuta ing iwakna wa ma angsanihu wa ma angsani lan orang nglalekake hu ing khut ila syaitan kejaba setan. Tidak ada yang melupakan pada diriku menceritakan kejadian hilangnya khut tersebut. Khut kembali ke iwak mati iso dadi urip ning ketemune Majma'al Bahrain. Ila syaitan kejaba setan. Ada riwayat yang namanya Nabiullah Khidir menika adalah hidup sezamannya daripada Dzulqarnain. Beliau hidup pada masanya Dzulqarnain menjadi wazirnya Dzulqarnain. Lah pada masanya Dzulqarnain menika ini dalam kitabnya Syekh Iyas Al-Hanafi dalam kitab Bada'i'uz Zuhur fi Waqa'i Duhur niku disebataken mekaten ketika Nabiullah niku Dzulqarnain niku menaklukkan negeri dari barat terus dari semua barat niku sudah ditaklukkan. Dia mendengar bahwasannya di negeri timur nanti setelah di luar dari Jabal Qaf itu ada suatu daerah. Ada daerah di mana di daerah situ ada Ma'ul Hayah. Ma'ul Hayah itu adalah air yang namanya hayah itu hidup. Jadi barang siapa yang istilahnya mengandungi Dzulqarnain mengetahui siapapun yang mandi di Ma'ul Hayah itu dia akan hidup abadi. Di dalam Bada'i'uz Zuhur sebut ngoten niku. Akhirnya napa Dzulqarnain membawa
pasukan yang sangat luar biasa besarnya, insinyur dan lain sebagainya untuk mendukung perjalanannya yang ratusan kilometer, ribuan kilometer niku dari barat menuju ke negeri timur sampai di dekat tempat terbitnya matahari. Setelah melewati Gunung Qaf. Akhiripun setelah memasuki daerah niku pasukan ini kadang sedo semua, hampir setiap manusia sedo mati-mati sampai ketika memasuki daerah yang sangat gelap situ, akhirnya yang iso masuk niku namung niku napa Dzulkarnain dengan beberapa tentaranya dan niku Nabiullah Khidir. Nabi Khidir bisa masuk di situ, dia mendapat bimbingan seorang malaikat. Seorang malaikat Subhanamini. Malaikat itu yang memandu Nabi Khidir untuk kalau kamu sedikit salah melangkah, kamu akan nanti terjatuh ke dalam jurang yang sangat istilahnya menyebabkan kematian. Makanya dipandu bener niku. Nabi Khidir dibantu oleh malaikat niku Subhanamini niku lho. Masuk ke dalam sampai akhirnya Nabi Khidir bisa menemukan Ma'ul Hayah itu dan mandi di sana. Akhirnya setelah beliau mandi, sing Dzulkarnain masih bertanya-tanya, kamu sudah menemukan di istilah pun malah sing menemukannya adalah Nabiullah Khidir alaihissalam itu. Makanya dalam satu riwayat beliau umurnya panjang sampai nanti beliau akan sedonipun niku oleh Dajjal. Niku ada yang kisah menyatakan demikian. Tapi ada riwayat yang lain, beliau adalah putranya seorang raja, yang raja itu sangat alim mengajarkan kepada putranya itu untuk belajar kepada orang yang alim. Tapi ketika putranya ini belajar melewati orang yang ahli ibadah. Lah Balya Bilmalkan ini lebih tertarik kepada orang yang ahli ibadah itu. Malah setiap pagi tetap berangkat tapi tidak ke tempat gurunya yang ditunjuk sang raja, tapi dia malah memilih kepada seorang yang ahli ibadah. Akhirnya diberikan ajaran-ajaran itu, salah satunya ahli ibadah itu mengajarkan kepada beliau bahwasanya kalau engkau ingin selamat dari kehidupan fitnah di dunia ini, istilahnya jauhilah tentang wanita. Maka ketika seorang raja ini pinginkan Balya Bilmalkan ini seorang ini untuk menggantikan posisinya jadi raja, akhirnya dinikahkan. Setiap datang seorang istri menemani namanya Balya Bilmalkan ini, raja ini, sang putra raja ini selalu istrinya diberitahu bahwa diriku ini melakukan dari guruku untuk menjauhi dari wanita. Tidak ada hajat diriku terhadap wanita. Jadi bapaknya nunggu saja, kok orang duwe putra, akhirnya suruh cerai, diceraikan. Sampai semuanya, istrinya beberapa kali, kamu cari istri yang subur, mungkin kamu istrimu yang dulu, tapi tidak pernah cerita istrinya yang pertama, kedua kalau tidak pernah disentuh oleh baginda Nabiullah Khidir niku. Sampai akhirnya Nabi Khidir itu lari ketakutan karena memang mau dibunuh oleh ayahnya. Sampai lari ke suatu daerah. Niku. Terus akhirnya beliau, kalau kita meruntut singkat cerita, beliau bertemu dengan istri daripada yang saat itu di Bani Israel merajalela tentang pembunuhan yang namanya laki-laki dan anak-anak. Fir'aun lagi merajalela saat itu sampai Nabi Khidir bertemu dengan Siti Masitoh. Kila salah satu istrinya beliau itu adalah yang menemani beliau itu adalah Siti Masitoh. Makanya Siti Masitoh memiliki amaliyah Bismillahirrahmanirrahim. Waktu putrinya raja jatuh sisirnya dia mengucap Bismillah itu. Akhirnya putri raja melapor pada ayahnya, ada seorang pembantu yang menyebutkan tentang Bismillah itu. Karena Siti Masitoh diajari oleh tadi. Akhirnya Siti Masitoh itu
disetrika sama Fir'aun itu, Masya Allah. Di atas bara api, di atasnya masih beliau disetrika siksaan yang luar biasa untuk melepaskan dia, untuk itu. Anak-anaknya satu persatu dimasukkan ke lubang yang itu, Masya Allah. Akhirnya Siti Asia, istrinya Fir'aun pun kena pengaruh masuk ke dalam Islam juga berkat pengaruh daripada ini tadi, Siti Masito. Rangkaiannya di situ. Makanya dalam sebuah hadis ada yang riwayat itu, bau semerbak wangi apakah ini ketika Kanjeng Nabi Isra Mi'raj itu. Panjang ceritanya, penak itu golek buku saya itu berjudul Nabi Khidir ini. Ada itu masihan paling di Ya Allah, ya Rahman Rahim. Ini tentang, tapi yang bagus saya sangat, setelah itu saya mendapat buku karangannya Syekh Mahfud At-Turmusi yang di di sama Mbah Maimun itu yang kan akhirnya dicetak karyanya Mbah Mahfud At-Turmusi tentang Nabiullah Khidir juga niku. Saya diberi oleh Gus Lukman bin Haris. Masya Allah, tentang cerita tentang Nabi Khidir itu, argumen tentang yang menyatakan beliau masih ada atau yang tidak mempercayainya, semuanya ada data akurat. Kalau saya menulis buku Nabi Khidir kemarin cenderung kepada memang meyakini bahwa beliau masih ada. Fa inna nasitul khutbah ma'azani an adkura qala ngucap sa Musa dzalika utawi mengkono-mengkono panggonan dzalika ma kunna nabghi dzalika mengkono-mengkono panggonan kuna kang ana sapa kita iku nabghi amrih sapa kita fartadda mongko balik sapa kita sapa karuni ala asarihi ma ing atas bekas lewate karuni kososo kososon ceritane wajada kososon cerita wajada mongko nemu sapa karuni Musa lan Yusa bin Nun hadiran ing hadir fakana mongko ana apa misyanihi saking tingkah lakune karuni Musa lan Yusa bin Nun iku ma perkara koso kang wis nyeritakake sapa Allah Gusti Allah fi kitabi ing dalam kitabe Allah Al-Qur'anul Karim. Amin. Fi kitabi ing dalam kitabe Allah. Babu man utawi iki bab mertelake wong babu fadriman utawi iki bab mertelane kautamane wong alima kang ngerti sapa man wa allamalan mulang sapa man. Wis ngerti terus gelem mulang nih ngaji niki bab keutamaane nggih. Wa milih hadatsana Muhammad bin Ala qala ngucap sapa Muhammad bin Ala hadatsana ceritanina ke ing kita sapa Muhammad bin Usamah an Buraid bin Abdullah saking Buraid bin Abdullah an Abi Burdah saking Abi Burdah an Abi Musa saking Abi Musa anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi sallallahu alaihi wasallam kala ngucap sapa Nabi masaluma umpamane barang ba'asa kang ngutus ni ingsun sapa Allah Gusti Allah bi kelawan goma minal huda bayane saking pira-pira pituduh wal ilmu iku kamasalul ghaisi kaya udan al-kasiri kang akeh asoba kang ngenani apa ghais al-kasir ardon ing bumi pakana mengko ana minha saking ard takiyatun wiji apa takiyatun wiji kang bersih qabilat kang nampa apa wiji takiyah almaing banyu pambatan mongko tukul alkala ang singkat pambatan mongko nukulake apa bumi alkala ang sukat al-usbalan cukulan al-kasira kang akeh wakanat lan ana minha saking ard ajatibu bumi kang tandus wakanat ana iku minha saking ard ajatibu apa bumi kang tandus amsakat kang nyegah apa ard alma ing banyu
ilmu niku diibaratkan ngendikan Kanjeng Nabi bagaikan seperti hujan yang deras yang mengenai bumi, maka di sana ada yang namanya bumi yang menampung bisa menerima air sehingga biji tumbuhan bisa subur. Sebagian lagi ada bumi yang tandus. Amsakat kang nyegah apa art alma ing banyu fanafa'a mongko manfaatake sapa Allah Gusti Allah bila kelawan art anasa ing menungso pasaribu mongko padha ngombe sapa pasaribu mongko padha ngombe sapa nas wasakaulan tegese ngombe sapa nas wazara'u lan padha tandur sapa nas wasabalan ngenani ngiminha saking art taifatan ing sebagian ukhra kang meneh innama hiya angin pastine utawi taifah iku ki'an bumi la tumsiku kang ora nyegah amaan ing banyu wala tumbitulan ora nukulake apa art kalan ing suket enek sing ora numbuhni ya ora iso nyegah dadi gur kaya ora enek manfaate Wadharika mongko utawi mengkono mazkur iku masaluman umpamane wong fakiha kang ngalim ngerti sapa man fi dinillahi ing dalam agamane Allah wa nafa'ahu lan paring manfaat sapa Allahu ing man ma ing perkara bahasa kang ngurtuni ing ingsun sapa Allah Gusti Allah bi kelawan ilmu fa alima mongko ngerti sapa man wa 'allama lan mulangake sapa man wa masaluman dan contone wong lam yarfa kang ora ngangkat bidzalika kelawan mengkono ma roksan ing iki kepala walam yakbalan orang nerima sapa man hudallah ing pitutuhe Gusti Allah alladzi ursiltu kang den perintahake sapa ingsun bi kelawan ma enek sing iso napa saking Gusti Allah ilmu menika nggih enek sing dadi tumbuh subur milakno Wahab bin Munabih napa seminten ulama-ulama iki nglewati kaum kok dheweke beliau ning kono enggak enek sing wong takon misalipun dalam majelis itu kok enggak ada yang bertanya kok enggak enek padha wong sing seneng ilmu beliau mengatakan ini adalah bumi tempat yang ilmu itu tidak bisa berkembang kok manggonan kok di situ wong padha seneng ngaji seneng golek thalabul ilmi berarti tempat itu memang tempat yang diberikan oleh Allah sebagai berkembangnya ilmunya Allah Subhanahu wa ta'ala. Melalui panggon padosi kok di situ kok semakin berkembang ada ilmunya Allah itu tandanya memang itu diturunkan oleh Allah sebagai tempat yang penuh keberkahan sebagai tumbuhnya ilmu. Nek mboten berkembang ngoten iki diusahane kaya ngapa ya mboten saged. Istilahnya dengan metode apapun nggih kesulitan. Nggih, metode. Jadi nek saged nek dengan ini kita belajar dan mengajar. Mulane jenengan nggih rencang-rencang niki tetap kewajiban untuk ngladosi napa niku rencang-rencang lari-lari ingkang alit-alit ngoten niku. Kemarin kita sampaikan ya, mengajar anak-anak yang kecil itu adalah bersifatan dengan sifat ar-robani. Nggih gitu. Kalau cerita kemarin saya ceritakan tentang Mbah Salam ketemu Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Hasyim Asy'ari muwun menangis karena apa? Melihat Mbah Salam ngaji niku kitab cilik-cilik cek Panggawa. Itu panjenengan sedaya mengajarkan niku mulane kiai kula riyen nek pernah dawuh kene lho Nggih pernah dengan guru-guru yang memberi semangat sakmono kae bocah-bocah kuwi wong tuane kabeh iku ning omah arep-arep bocah-bocah iki dadi wong sing apik ya sik tenanan awake dhewe lek didik ngoten niku mesti mengajarkan dalam majelis niku kiai kula ngoten niku masyaallah
awake dhewe tenanan nek ngajar, lek apa didik. Karena apa? Orang tuanya di rumah itu semuanya berharap tenan mana anak-anak itu besok dadi anak sing soleh, solehah. Tanggung jawab awake dhewe ngoten niku. Sampai demikian niku selalu memberikan apa motivasi kepada para guru-guru ngoten niku. Sakmono kae-kae bocah niku wong tuane kepengin nek kabeh pengen dadi wong apik. Dadi ngenten iki. Tapi ada wong yang sing ora iso nampa pituduhe Gusti Allah nggih wonten wis ngaji ngoten niku. Wis wayah dikon ngaji bocah-bocah ya lunga. Ngoten nggih wonten wayahe wis wangil kaya dijak ngoten niku. Engko wayah mulih sangka pondok napa niku. Malah kitab-kitabe ora digawa wis ora enek apa-apa. Keseolah-olah Gus Mas prung ngoten mawon niku. Wirakno nggih kita awat-awati. Kala ngucap sapa Abu Abdillah kala ngucap sapa Isa wa kana lan ana iku minha saking ardu ta bumi apa taifatun sebagian bumi qayalat kang bersih apa niki qayalat kok bersih qayalat kang resep opal mau banyu kok apa kaun qayalat kang resep almaan resepake almaan banyu kaun ing panggonan ya luhu kang dhuwuraken utawa ngluhuraken hu ing panggonan apa mau banyu wasaf-safu lan panggonan al-mustawa kang rata minal ardi saking bumi. Ada bumi niku sing menurut Abdillah menika ada napa niku saking Isa wau riwayat bahwasanya ada tempat niku sing ngendikane Kanjeng Nabi tambahan dari hadis niku panggonan yang banyu itu bisa terserap di situ, ada yang panggonan sing saking rata saking muka bumi niki. Ya enek wong niku bagiane dhewe-dhewe. Nggih, bagiane dhewe-dhewe maksudnya pahami ilmu dan lain sebagainya niku masing-masing tiang niku nggih benten-benten kekuatan apalane wong nggih benten-benten. Tapi kalau kita mau belajar cerita dari napa Ibnu Hajar Al Asqalani, beliau sing Masya Allah sampai termasuk niku mensarai menika niku sebagaimana beliau ketika di pondok sing ngoten niku akhirnya beliau ketika melihat ada riwayat guru-guru kita nyeritakne niku to melihat batu yang akhirnya kena tetesan air hujan saja tembus akhirnya futuh. Nek wis futuh niki karo Gusti Allah dibukakne ilmu kaya napa mawon saged niku wisan. Keranten wis memorine memang ngoten niku. Tadinya tidak mboten belajar mboten saged napa-napa. Nah, sing penting napa kalau ngendikan Imam Ghazali ada caranya metode kita untuk nganu dua dengan bersungguh-sungguh dengan mentolabul ilmi ngeten iki ben entuk futuh nggih tenanan. Yang kedua dengan bil mujahadah, semakin memperbaiki hati kita, otomatis nanti kalau hati kita niki baik, bersih, kare Gusti Allah digampilne. Dadi napa-napa tentang ilmu niku koso-koso dibukane karo Gusti Allah. Niku sing dikatakan orang sebagaimana tentang ilmu laduni niku kan pembersihan hati. Tadi Nabi Khidir ngajani Nabi Musa niku nggih carane napa ben atine niku bersih, lek wis bersih hatine niku ditunduk tuduhne Gusti Allah. Lah bahasa-bahasa orang-orang ulama-ulama sufi itu adalah mukasyafah. Bab rafil ilmi utawi kebab martelane ngluhurake ilmu wa dhuhuril jahli. Mulyane ilmu wa dhuhuril jahli lan lahire jahil kebodohan. Wa qala ngucap sapa Rabi'ah la yang bagi ora sayuk coli hatin ketui wong suci indahu kan ana sandinge hat apa sayun suci-suci minal ilmi saking ilmi ayudayya ento niat-niake sapa ahad nafsahu awak dhewe ne ahad. Enek kesempatan ngaji kok awake dhewe gur ora ngaji gur menel mawon niku termasuk wong sing
rugi, termasuk napa ape diangkat ilmu terus napa tanda-tanda daripada kebodohan. Mulane Rabi yang ngendikane orang ada kesempatan ada ilmu kok dia niat-niat enggak ngaji, niku termasuk sesuatu yang sangat-sangat tidak sepantasnya. Karena napa sing paling penting niku niki dari niki wau kok niat-niat ilmu napa to sing dari kemarin kita ada inama yasyaallah min ibadil ulama sing ilmu sing awake digoleki napa termasuk ilmu alladzi yurisu lana al khasyah, ilmu yang mewariskan kepada kita akhirnya rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Niku sing akhire kudu yang harus, karena apa? Sering sebanyak amal apapun tanpa rasa khosyah takwa tiada gunanya. Seberapapun banyaknya ilmu tidak melahirkan khosyah ya juga tidak ada gunanya. Nah, penting golek lah niki dengan apa termasuk awake dhewe ngatur hadis ngeten iki mireng ngeten iki melahirkan mahabbah dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, mahabbah sama beliau akhirnya napa ngelahirkan awake dhewe pengin piye carane nyontoh dumateng beliau. Wa bi hadatsana Imran bin Maisarah qala ngucap sapa Imran bin Maisarah hadatsana Abdul Waris an Abi Tayyah an Anas qala ngucap sapa Anas qala ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna min asratis saati sak temene iku saking setengah saking pira-pira tandane kiamat ayul fa'ayin to den ilangaken apa ilmu wayas butalan tetep apa jahlu kebodohan wa yusraba lan den inum apa khamru khamr wa yudhira lan pertero apa zina wis ciri-cirine niki cari ilmune diilangne sangka ulama dulu termasuk sekarang ilmu waris niku wis juwarang sing banget paham nggih ilmu terus falak gitu awake dhewe pesantren bareng niku juwarang sing sampai mempelajari sampai ngoten niku. Tertentu mawon pesantren sing tasih ngoten niku. Jadi tanda-tanda saah niki adalah termasuk apa? Hilangnya banyak ilmu dengan sedone para alim ulama. Kados Mbah Sahal, Mbah Abdullah Sahlam. Masya Allah, Mbah Maimun sing ngoten kalibere ketika beliau kan kondur wonten dalam Allah Subhanahu wa taala membawa semua pengetahuan beliau. Padahal tidak semua apa yang beliau sampaikan itu bisa tersampaikan kepada muridnya. Terus banyaknya kejahilan, banyaknya minum-minuman keras, perzinaan, merajalela sekarang niku wis niki termasuk tanda-tanda saah. Mulakno termasuk nglestantunkan apa yang dilakukan ulama-ulama rumiyin. Ngaji, tetap ngaji, nopo-nopo ini tetap kita ada kesempatan melakukan kita ngaji. Karena itu adalah nopo kamalun hakikiyun, kesempurnaan yang abadi yang akan menemani sampai menghadap pada Allah. Al-Fatihah.